Pak Joko, lagi apa? Biasa tinggal di sini, rumah Pak Joko. Gini. Miloro, ndak loro. Era dia peni bojo, Mbak. Rumah Mbak Joko. Lho iki model. Oh. Ala, sak wajan ngono to, Pak. Iya, ndak loro, miloro. Ndak loro, miloro. Heeh, sik. Ala. Sik Mbak Joko. Lah, ngapa kok wis nggae minggo sego? Tutorial wong akhir. Lho. Astagfirullah. Nek ngene iki ra mau kira iki, murka iki ta. Iki parahane sapa ngono? Eh. Tambah nganu. Tambah uyah. Ini sih. Mbak jenuk jadine sak wajan nggih pang. Tutorial apa iki jenenge? Wong kaliren. Anu banyak sego. Iki cara ala-ala piye iki? Sego kok digodhog. Kok ngene iki lagi eroh aku iki. Ada di bubur nih, Pak. Oh, ini yang putih ini. Jeruk nipis. Siap sajikan. Sini. Pengajian di mana ini? Sini, guys. Maaf, sebentar ya, saya hilang. Tadi ada masak banyak-banyak, tapi saya lagi suka mie. Janjane apa iki? Janjane aja mbok tiru, guys, ngene iki. Wis ramulo kira ini. Jajalan dhewe ngono ya, Pak. Yo ora mau kira mangan. Iki mangan iki ndruwo. Kuli ya apa-apa ora? Wah, luar biasa, guys. Miloro, dok loro, terus sego sepiring. Mangan yang di. Ning ono. Oke. Okay. Oh, alhamdulillah. Iki apa nih cingin Mbak Jenut? Iki lho. Sumpia. Iya. Tak tambahi sumpia sama kerupuk. Bismillahirrahmanirrahim. Panas ya mencet. Kukunya murko tenan. Monggo makan. Ih kebebul. Matengnya kuat ya Pak. Nanti pangannya durung kok kuat. Gondang tenan. Sik Mbak Jeno aku ya nek. Tak iling. Kok ngono barang no? Lah iki nganu e. Panas tak plocot tang. Murko tenan. Angel tuturane. Iki janjane wong India ta? Kuli biasa mangan ini Mbak. Ora usah kaget. Tapi roh ae wis nyawang e bener kok, Pak. Nek kira-kira bojomu wong kantoran ngono iso kowe heran. Kuli proyek ngati seman. Nek ngene iki ya kemambang lah. Hmm.
mantul guys. Suan baca kalau sendok. Lah panasnya ini juga. Lu canggap kok betah ya. Lu panas guys. Tapi nek tangan kan gue kira-kira. Tak lerek. Lu kita tak paham bolak-balik kok utangnya. Akeh guys, santai. Udune ning ngarep kipas. Tapi aku gak tahu kipas. Ini wis. Maaf guys, kesel guys. Ibu lo, somyane ono panen betul. Ono rebon. Iya ono rebon. Mantul. Mantul. Nanti disak guys. Untuk masak. Ngomong ambek jenuh. Blok-blok. Andan, Pak. Andan. Andan. Ya wis ya. Intine iki aja tiru. Yo nek aku sih biasa mangane jeneng akeh. Tapi teman-teman ora usah niru ya. Karena apa ya? Ora apik. Tapi bagiku ya biasa mangane akeh. Salam dari kami, keluarga Cenut. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam rayap sego kuli.